Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Hud ayat 89. 89. Wa ya qaumi la yajrimannakum siqaqi ayyusibakum mislu ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hud. Wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi ayyusibakum mislu ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hud. Mislama asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih. Mislu ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Shalih. Wa ma qaumu Lutin minkum biba'id. Wa ma qaumu Lutin minkum biba'id. Wastaghfiru rabbakum summa tubu ilaih. Wastaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaihi. Inna rabbi rahimu wadud. Inna rabbi rahimun wadud. Qalu ya Shu'aibu ma nafqahu katsiran mimma taqul. Qalu ya Syu'aib ma nafqahu katsiran mimma taqul. Wa inna lanaraka fina dha'ifa. Wa inna lanaraka fina dha'ifa. Walaula rahtuka larajamnak. Lalam la rabbuka la rajamna. Wa ma anta alaina bi aziz. Wa ma anta alaina bi aziz. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa
Amadzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa jalana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa ya qaumi lan kaumku la yajrimannakum aja nggelemake ing sira kabeh apa siqaqi nentang ing ingsun nulayani ing ingsun ayu si bakum yen ta ngenai ing sira kabeh mislama asoba misla sepadane ma'asoba barang kang ngeneki kaum manuhin ing kaum Nabi Nuh au kaum Hudin utawa kaum Nabi Hud kaum Shalih utawa kaum Nabi Shalih. Hei kaumku, aja sampai ya kejahatanmu nulayani aku terus nimpa marang serapean kabeh sepadane kaum Nabi Nuh, kaum Hud utawa kaum Nabi Shalih. Melane musibah yang menimpa kepada orang lain itu sebagai apa? Pelajaran. Jadi pengalaman orang lain itu sebagai pelajaran bagi kita. Misalnya wong iku mang rumah tangga pecah, pegatan apa? Nah itu sebagai pelajaran kanggo awake dhewe aja sampai model kaya ngono terus ditiru. Apa iku kok sukses? Nah, iku iso kena dipelajari, mungkin iso kena dipraktekno dan seterusnya. Jadi pengalaman orang lain sebagai pelajaran bagi kita. Apa kok kena penyakit diabetes? Wong ku mang kena penyakit diabetes apa? Oh, diteliti. Oh, anu biasae apa? Kurang turu. Bengi wae turu gak turu, akhirnya gak bisa melek. Itu akhirnya dadi diabetes, terus sikape mangane, lah mangane ngono. Ya akhirnya kena diabetes apa bisa lek mana? Kate turu mangan, itu ngarai sebagai pelajaran. Apa kok kena penyakit ginjal ngombene kurang, senengane ngombene jus. Rasa-rasa dan seterusnya sebagai pelajaran. Nabi Syuaib yang ngilingno sampean kadek menentang aku ya boleh kena kayak kaum Nabi Nuh banjir, kaum Hud jawabna wa amma samudu wa amma atun fauliku dirikin sarsarin wa amma samudu fauliku bit. Itu sebagai pelajaran. Apa kamu diajar? Oh
kelakuane ngene. Apa kaum Nabi Shalih di bom. Kelakuane ngene lho, iku sebagai pelajaran. Nek sampean adek menentang aku ya apa sampean misale kena kaum Nabi Hud, kaya kaum Nabi Nuh kena banjir, kena air bah, sing mudhun tutup banyu tok. Kayu-kayu gelondongan melok. Kaum Shalih utawa kaya kaum Nabi wa ma kaum Lutin lan ora ana utahe kaum Nabi Lut mingkum saking sira kabeh ku bibait kelawan suwe ado lek tempat jauh tapi nek masa sik cedhek ora ado. Mosok lali zaman ketika nang gone kaum Nabi Lut gara-gara melanggar apa kelakuane? Halo. Apa dosane kaum Nabi Lut? Deh, iya siksane. Dosane apa? Gai. Apa homo. Lesbian. Ku tiruan ben kena kaum. Kan sebagai pelajaran pengalaman orang lain sebagai pelajaran bagi kita. Hukum musibah utawa sukses. Apa kok sukses ngene. Lah iku sebagai pelajaran nek ngono tak tirune. Apa? Jadi itu sebagai pelajaran pengalaman orang lain sebagai pelajaran bagi kita. Wa ma qaulu timingkum bi baina sik tasai kaum Nabi Lut disiksa mergo melanggar aturane Allah. Nek sampeyan nek melanggar aturane Allah ya wis. Misale sampeyan gak salat sapa sing rugi? Ya wae dhewe. Sampeyan gak tau poso, sapa sing rugi? Ya wae dhewe. Karena aturan Allah itu bagi kemaslahatan manusia itu sendiri. Aturan apa yang diatur oleh Allah? Aja curang dagang, ya bagi kemaslahatan umat. Aja ate zina, aja ate homo, aja ate lesbi. Bagi kemaslahatan manusia itu nek kadek lak sampean langgar ya gak ngeneki wong liya, ngeneki awake dhewe. Ben kapok pangeran gak tak sembah. Allah gak rugi sampean dhewe sing rugi. Terus wastaghfiru lan jalu sepura sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh. Para nabi ajane njaluk sepuro. Masih Nabi Nuh yang ngono ngajake ayo njaluk sepuro. Nabi Hud wastaghfiru njaluk sepuro ben ditambahi kekuatan ilah kekuatikum. Ayat 1 ya. Wa ila samud akham salika qala ya qaumi butu fastaghfiru summa tubu ilai. Ya kaum istaghfiru rabbakum summa tubu ilai yursil sama alaikum idrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Ayat 52. Nah, gane kaum Samud ayat 61 fastaghfiru summa tubu ilai inna rabbi qaribun mujib. Sampai saiki ya tetap berlaku njaluk sepuro. Dene surat Ali Imran ayat berapa? Wabil ashari hum yastaghfirun. Ayat berapa? Dalam waktu sakun wae njaluk sepuro.
wastaghfiru rabbakum summa tubu inna rabbi sak temene pangeran ingsun iku rahimun welas wadudun banget welase. Wadud iku kasih sayang yang ditunjukkan oleh seorang ibu terhadap anak. Ya apa kasih sayang ibu nang anak itu. Anake tiba ngono gowo melayu nulungi nangis ngono ya wis langsung dipeluk dalam kehangatan pelukan seorang ibu. Jadi wadud itu Allah lebih sayang daripada seorang ibu terhadap anaknya. Jadi mulai dari hadis ketika kita mendekat kepada Allah sibron sakilan Allah mendekat kepada kita sakdira ini. Ketika kita mendekat kepada Allah sakdira Allah mendekat kepada kita satu depan. Sama melaku nang Allah mendekat kepada Allah melayu menyambut. Jadi saking welase Allah kepada hambanya, melebihi sayangi seorang ibu kepada anaknya. Rahimun wadudun. Lanis dosamu sak kebeke bumi, sak kebeke langit. Nek gelem istighfar nang Allah, njaluk dosa, njaluk ngapura, di sepuro. Awake dhewe nglakoni kesalahan nang kanca, sepurane ya pisan, ping 7 dibaleni maneh. Sepurane ya, ping 3. Wis gak ana sepuro-sepuroan. Samane nglakoni kesalahan ping pira wisan. Zaman ndek pondok melanggar pertama di ngapura sih, melanggar kedua peringatan. Awas ya ndek melanggar pisan kas. Tak tokno teko pondok aman. Ya, melanggar maneh, gak trimo dikondol wis metu. Dandani gak kena. Lah nek kita mbak kesalahan, tobat diterima. Kesalahan lagi. Padha salah. Tobat terima. Ping pira ae kita berbuat kesalahan, kalau kita bertobat tetap diterima. Ngono nek wis megap-megap ngene ya gak iso-isan. Itu taubat selalu terbuka. Jadi Allah itu rahimun wadud. Kalau ngucapake ya Sa'ib, Sa'ib manaqahu asal kata faqaha fikih ku faham, naqahu domir nahnu ora faham sapa ingsun. Kasiran pirang-pirang mimataku saking barang kang ucap agak paham aku sama niku ngomong apa. Wa inna lan sak temene kita iku lanaraka yakti ningali kita ing sira fi ing dalem kita iku dhaifan apes sampan iku wong apes. Dalam keterangan Ibnu Katsir jarine Sa'id Ibnu Jubair karo As-Sauri wa kana dirarul basar mripate iku rada kurang mboko apa rada kabur apa nek ngarani rabun dekat rabun jauh. Dadi mripate iku rada gak jelas. Miturut pendapate Sa'id Ibnu Jubair karo As-Sauri. Soal aku gak paham omongan sampean iku. Apa sih mbok ucapno iku? Aku ning ayaman iku wong apa sakjane. Walau la rohtuka lan lamun ora bolo sira golonganmu laro
rajamna kaya ting ngrajam sapa ingsun ing sira. Kok gak krana sampean bolo sampean iku wong mulya, oh, tak rajam sampean. Meniku tantangane sapa? Para dai, mubalik, mubaligot, dai daiyah ngajak nang apik gak kabeh setuju, wis akeh sing nentang. Masih presiden wong apik apa ya kabeh seneng. Koruptor itu sing paling gak seneng. Waduh, gak iso korupsi aku. Kabeh jujur ya. Dadi ngene iku wis di mana-mana. Kelompok negatif, kelompok positif itu selalu ada. Masih Nabi Su'aib yang ngono ditentang. Wa ma anta lan ora ana utahe sira alae nang atase kita bi azizin kelawan luwe mulya samane padha karo aku wae. Dadi wis penghinaan apa istilahnya bulian. Kadang-kadang sama dibuli ngono wis cemen digodhong ngono wis baper bunuh diri. Walah Nabi Muhammad juga kurang oleh bully. Sama-sama diantemi ya. Diantemi taek. Diantemi foto watu krikil. Ngono wis cemen. Masih aku ya dibully prasamu. Cilik aku biyen iku ya wis akeh sing bully, tapi ya delokno ngono ya wis tak jarno, meneh ya ketemu maneh, ya dolen rono maneh. Ora kok terus delokno wis gak rono, gak pancet rono. Pancet ketemu ya sing iku ya sing bully. Bareng saiki ketemu lho alah prasaku biyen niku sampean niku wong mulya. Bareng ketemu maneh lho alah. Dia tidak lebih mulia padha ae. Ngono biyen oleh ngenyek nang aku. Bareng ketemu setelah sekian puluh tahun ketemu lho alah. Tak pikir dadi wong sauke mulya ngono. Kenyataane ora wis bae tidak lebih. Saya di sini ada pertanyaan. Jadi ya Nabi ya dibuli pemene awak. Nabi ku lak wong apik. Iku dibuli titik ngono wis budir ngono diri. Dia cemen. Katakan. Sekian ngaji kita, semoga memberikan kefahaman bagi kita. Amin. Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan orang tua. Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidil istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtan duka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu aku laka bi nikmatika alayya wa aku bidambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Virus Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabbihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min
amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.